padahal wong sabar kuwi kekasih Gusti Allah ya Mbak ya. Tapi akeh sing ora sabar. Akeh sing gak sabar trane. Kudune nunggu plak kene lagi. Plak lagi. Ben kompak ngono lho. Iya. Tak simpen kamarku.
Pas aku yo wis padha. Aku ya pas. Pas aku yo pas. Ah. Heeh. Maksudnya suaramu ngono lho. Suaraku. Numpang. Numpang. Nggih, Pak. Heeh. Tak cirine sithik. Lah dikoreksi bapake lho. Ayo monggo. Kurang medun sithik. Iya. Tak simpen